sedaya kusumo sinigat ingkang nustana kawu boten kadya wonten ing praja Sinuman Sang Maha Prabu Jagalabra tansah ngawe saged prawadya kula repat dados ulati taha
praptaning Sang Maha Prabu Jagalabra kesariprataning para putri-putri Antacinandra Pindha Krisna Buana pangalika. sedaya para putri lebda ing budaya nengga traptaning pangwasa tugasang Maha Prabu Jagalabra lapak Bantala Pindha Dares
ngajeng. Jagat Dewa Bathara Diajeng Jagalwati Diajeng Jagalwati Kadang panjenengan niku pon pokoke boten enten kang madani. Ayo beda karo mine Mas Eko. Hai. Ora dhewe sing kaya rada segere. Kaya ngono. Ayo jajal sithik no. Susune panas. Diajeng Jagalwati Kasanging pun Kakang Cahayu Diajeng Jagalwati ora sah diwolak-walik. Jare penak diwolak-walik ben ra gosong repot. Bener iki ora diwalik gosong sisih. Enak diwolak-walik Kang Mas. Mengko lak tak wolak-walik pinggire kan melu gosong kabeh. Kaya rambutku. Lambe mlecur kaya bikang. Senengane lek sampeyan ngono kuwi. Oh iya. Diajeng Jagalwati ayune ndi Diajeng? Kuwi dudu ayu meneh Diajeng. Kuwi kaya mentok memeti nek kaya ngono kuwi Diajeng. Piye Kang Mas? Ayo wong ayu ki mesam-mesem. Kok iso kaya bonari iki aku? Nek ngono kuwi malah kemenyek Diajeng. Wong kemenyek ki ora apik. Lah terus piye neh to Kang? Aduring bocah-bocah kae yen to kemenyek ki kanggo romanan ngono lho Diajeng. Nek kemenyek kuwi mau jarine iki jam 1 kae lho. Penake iki kemenyek ngono kuwi lho Kembak bendang payu. Lho, apa ngono Diajeng? Kaget Kang Mas aku bilang. Diajeng Jagalwati senengku ora kaya kalungguhan iki Diajeng. Yen aku nitik kumpuling para putri ora ana sing godhangake kalungguhan. Pancen kuwi kegadhane pun Kakang Rina lan wengi. Mongso kala pun Kakang anake pasiban agung ora tak keparengake yen to ana putri sing ora nderek sipo. Ning kabeh kuwi mau mung gumantung saka adhiku Jagalwati. Iki leres Kang Mas. Menika ngestokke ngebati dening panjenengan dalem lho Kang Mas. Aturing adi-adimu. Iki sedaya menika setia tuhu dhateng panjenengan dalem. Yen ngono padha karo aku. Tresnaning pun Kakang marang adi-adimu ora kena tak gambarake Diajeng. Yen kena tak gambarake pindhaning kaya gunung. Sakung gedene Diajeng. Gunung apa Kang Mas? Kaya gunung Gamping to. Aku main redek lho Kang Mas. Apa? Main redek aku kelek perkara gunung ki redek saestu Kang Mas. Aku ndredeg piye Ya Diajeng? kok perkara gunung kuwi mau. Sing mbok kersake ki aku ngerti. Napa? Wah gunung kembar to. Tegese gunung sing jejer kae lho Lah Diajeng. ki lek jejer njur kembar Kang Mas. Ah iya to. Jebule ngadimu ki maneka warna. Lan kino menika ngestokke dening panjenengan dalem Kang Mas. Allah
sing kandha sapa? Sing kandha kula to. Lah wong kula kandhangipun panjenengan ingkang bareng kok dados tuladhane para putri Kang. Apa ya ngono? Iki aneka warna lho. Aku ora percaya nalika pun Kakang imbal wacana marang sira adi-adimu malah kok kesah dhewe. Lah menika matur. Maen Kang Mas. Maen kecot. Duh, Dadi niki nyocot ya pancen kuwi sulah bawaning para putri ya kaya ngono kuwi. Pun Kakang kudu ndodho ya diajeng. Menika rembukan Kang Mas. Kang Mas awake dhewe njaluk apa awake dhewe kudune samadya. Apa ngono? Kaya ngono to. Lah iya. Tukang kibatan apa gantos? Oh iya, bene wis. Tukang kibote Mas Eko ini lho. Yen ngono sawetara tatri lungguh sing kepenak ya diajeng. Saken dawuh Kang Mas. Uga marang sira Regyana Pati Jagalpati. Iki dawuh dalem kados. Jakal Yuda, Jakal Jaya, Jakal Kewolan kabeh para prajurit. Kono-kono sawetara tatri lungguh sing kepenak. Jagalwati Dawuh kanthi balan Kang Mas. Yajeng Jagalwati ngaturake pabekti kanthi urama. Yo tak tampa pangestuning pun Kakang tumuli enggal kampani ya diajeng. Sanget-sanget kula putri Kang Mas. Mugia dados jejimat marang juara keperkatanipun Kang Mas. Diajeng Jagalwati Diajeng Jagalwati pinangka mustikaning putri praja Gua Seluman. Yo pinangka tepa tuladhaning kabeh para putri. Banjur kapiye nggon umranata kabeh para putri praja Gua Seluman diajeng. Sahabat datang panjenengan dalem Kang Mas Prabu. Mereka para kadang putri derek sawan boten wonten ingkang gotangaken dhateng palengganipun. Ingkang kaping kalihipun mereka para kadang putri nindakaken bab wajib. Boten wonten ingkang mujiwakaken dhateng juara panjenengan dalem Kang Mas. Syukur
semedi semurung dening diajeng neteping gawe pun kakang mula saka kuwi diajeng pun umranata kabeh para putri aja tija-tija pun kakang ora ngersake yen to kabeh para putri padha cecukran mula saka kuwi diajeng sira aja pilah-pilahke siji lan sijine kabeh kudu rangkul ya diajeng panjenengan ampun kuatos Kang Mas menika kadangipun panjenengan sedaya sampun akhiring dewasa kula nggih boten betak-betakke siji lan litune sedaya menika kula rangkul kok Kang Mas jalaran ini diajeng kados pundi ana une-une rukun kuwi gawe santosa cerah gawe bubrah pun kakang bisa yakinake yen to kabeh para putri padha nyawiji dadi siji prajaga Siluman bakal kondang saindenging jagat diajeng ateges ingkang ngaten lho Kang Mas pitutur dhateng panjenengan bakal kula ugemi selaminya kula dijiwit sedaya nindak menika ngraosaken sakit Kang Mas ngono ya diajeng lagi menika ngestoki sedaya tubuh Kang Mas yen ngono diajeng welinging pun kakang pun umranata kabeh para putri wenana pitutur sing apik sing ala padha dikiwake ya diajeng ingkang kados ngaten lho Kang Mas monggo sing penak ya diajeng saken dawuh uga marang sira adhiku Jakal Sari iki semanten nggih kula Kang Mas kabeh pawartaning pun umranata kabeh para putri diajeng Angge kula nindakaken maju. Pintoro kadang-kadang menika sampun rampung lho Kang Mas. Anggenipun ngenani semitani lan swanten. Menika sampun wasis lho Kang Mas. diajeng Jakal Sari Inggih kula. pancen praja Goseman dibutuhake kabudayan jalaran praja Goseman bisa gumembyar bisa kondang saindenging jagat krana dikebaki budaya sing mapan ning praja Goseman diajeng Inggih Kang Mas. yen ngono lungguh sing kepenak lan kowe diajeng Jakal Sasi Inggih katimbalan dawuh kula Kang Mas. piye wartane nggonmu ngayahi kewajiban diajeng Anggen kula nindakake bab sesanggeman kula sabiyantu kaliyan Kang Mbok Mambok. Anggen kula nata kaendaning kauleman sedaya sampeyan katon asri Kang Mas. mongso kala praja Goseman kalawan tamu pangancam dimen aja gawe leng seminatinipun kakang diajeng Panjenengan ampun kuwatos Kang Mas. monggo sing setata Ngestoken mawon. lan kowe diajeng Jakal Ulang Dawuh kula Kang Mas. piye wartane nggonmu pranata para bandyata ceki diajeng Anggen kula nindakaken sesanggeman ipin kula mbantata ceki Kang Mas. Sedaya sampun triminas rampil kok Kang Mas. Panjenengan pun sapuwanto. pancen bandyata ceki kuwi ala lan apike mangsa Buddha marang adhiku Jakal Wulan sawetara lungguh sing setata ya diajeng Maestoken dawuh. Jakal Ningrum Inggih kula dawuh Kang Mas. piye wartane nggonmu ngayahi sesanggeman diajeng Anggen kula nindakaken
pun kakang wis kebak pelaporane Bandyata Cedi yen to kadang unggone olah seni swara langan besan uri-uri budaya wis wasis. Leres Kang Mas. Mula saka ki sengkut kaya diajeng Mangestaken dawuh. tunggu sing setata. Lan kowe piye Raden? Kula nggih semanten ugi kok Kang Mas. Anggen kula nindakake bab wajib. Sabiyantu kaliyan kanggo menika sedaya kula kinten boten wonten ingkang ngujiwani panjenengan dalem kok Kang Mas. Sedaya kewajiban sampun rampung. Mula saka priyen to kang Bapak paring dawuh apa wae. Sira kudu neteping gawe kang Bapak ya diajeng. Iki Kang Mas. Tunggu sing penak. Mangestaken dawuh. Uga marang sira adhiku Rekyana Pati Cakalpati. Jauh dalem kados pundi. Kabeh pawartane kasuganing praja Seluman. Sampun wonten begitu ayem tentrem kemah lipat toto rajo alwi kawulali pertetane sampun mesem kemuli ewet nopo ari tanemane juru-yuru Yen to kunite atur pelaporanira mratelake praja Seluman praja sing kemah lipat roh jinawi. Mula saka kuwi Rekyana Pati Cakalpati ingsun mung weling marang sira wigatena uriping kawula senajan para kawula sing mapan adoh ratu cekak saka watu yen to gedhe lelabaning tumrap praja Seluman sira kudu maringi ganjaran ning kasa paline sira mawas mantri bupati ento duwe kaluputan sira kudu maringi paukuman jupuk marang dosa kaluputane. ampun wates mengkonggen ampun sedaya sampun dados tambel kawat kula mbok bilih kula pundi jonggo kula tawampun Yen ngono sawetara tatri lungguh sing kepenak doaken uga marang sira Jakal Jaya Kula dawuh kanthi kelan Sang Maha Prabu sira pinangka sapu kawati praja Seluman kasihan kopi pawartane nggonmu mimpin para prajurit Sang Maha Prabu panjenengan mboten usah kuatos anggen kula mimpin sagunging para prajurit ingkang wonten Gua Seluman sedaya mboten wonten ingkang mujiwan panjenengan. aturmu gawe bombonge atiku Kasihan mula saka kuwi sengkut nanggonmu pranata kabeh para prajurit istaken mangsa kala ingsun angsa gelar jajan aja nganti gawe kucilan ingsun Sang Maha Prabu yen to wonten tapak asta panjenengan wonten tamu dilintu negari ingkang badhe ngrisak tatanan ing Gua Seluman panjenengan boten usah jengkal saking kursi gading uga marang sira Jakayuda dawuh kula katimbalan kabeh pawartane nggonmu ayahi kewajiban anggen kula nindakake bab sesanggeman tilik sandi wonten ing karang padusan sakmenika sedaya samya hayam tentrem gemah ripat kula jinawi bagus yen ngono wigatena uriping kawula nggih lungguh sing kepenak astaken dawuh Jakal Kewo inggih kula dawuh katimbalan
Biwardane nggonmu ngayahi kewajiban. Agen kula ayahi kewajiban mimpin sedaya para prajurit olah kridaning paperangan sakmenika sampun siap satata Kang Mas. Bagus. Jagal Sraya Dawuh dalem kula sinuwun. biwardane nggonmu nindakake kewajiban. Agen kula nalika wajib jagi paregolan sakmenika boten enten ingkang mancing dawuh panjenengan dalem sinuwun. Mula saka kowe apel wates prajaga seluman ayem tentreme mangsa Buddha marang Panjenengan ampun kuatos. uga marang sira prajurit pajineman. Nggih. Sira ngerti tak timbali supaya ngadhep ning ngarsane ingsun. Pangapunten dalem. Samenika Bapak pindah kula boten mau ngertosi. Sejatine nggonku ngumpulake kabeh para adi-adiku. Nggih, ngertos pundi? Ana kawigaten sing bakal tak aturake marang sira kabeh. Kawigaten iki mung tumiba marang adiku Jagalwati. Udakara wis ana 3 dina lawase. Ingsun kebak pelaporane Ban Byatajati. Yen tak gagas yen tak wiwir. Kepara ora luput aturing telik sandi uga Ban Byatajati. Nalika ngarep ingsun anakake pasiban aku. Pasuryaning adiku Jagalwati pinjani intang Panjersuri. Ning kalungguhan iki pasuryaning adiku Jagalwati katon sutru. Menawa kowe ngerti apa to kawigatene adiku Jagalwati. Pangapunten. Sakmenika kula Bapak pindah boten mangertosi sini. Aku adiku Jagalyuda. Dawuh kula katimbalan sinuwun. Mesti kowe ngerti apa to sing dikalihake adiku Jagalwati. Sakmenika kula mboten mangertosi ingkang dados penggalipun Mbok Jagalwati. Dadi kabeh ki ora ana sing ngerti. Boten. Saestu kula mboten mangertosi. Sumpah. Adiku Jagalwati. Kondo marang pun kakang di ora sadi tutup-tutupi. Kalau kowe maturo ora sak uji-uji. Ngapunten dalam sewu lho Kang Mas. Jagalwati. Yen kandhangipun panjenengan menika ingkang bareng. Menika dadosake penggalih pinggiran dhateng panjenengan dalem Kang Mas. Ingkang kula kraosaken lho Kang Mas. Saben awan kula boten ngrasakaken dangu. Pun Saben dalu kula boten kraosaken babuk. Banjur perkarane apa diajeng? Kula mung lam-lamen lho Kang Mas. Lam-lamen, Iki lam-lamen karo sapa diajeng? lam-lamen Kang karo sapa? calon bojo. Lah, jebule ngadiku ki wis duwe calon to. Lameno. Mbok yo kandha marang pun kakang ki ben ra bingung to diajeng. Ah, kula menika sampe dhewe kenalan. Ajeng mantep dateng panjenengan dalem lho Kang Mas. Nanging kula menika ajeng. Diajeng Jagalwati. Kula dawuh. Pun kakang ki
sugih pangapura. Senajan adhiku Jagalwati gone kekandhan kurang uju prana marang atinipun Kakang. Diajeng Jagalwati tak wenehi ngapura diajeng. Yen ta kula menika matur dening babagan garwa kula panjenengan ampun paring duka dhateng swara kula. Ora diajeng. Kangmas Jagalwati lawas sing ganteng dhewe. Ayo Jebule ngerti yen torakan iki ganteng. Diajeng Jagalwati banjur sing ngeridu batinmu kuwi sapa jenenge diajeng? matur wae Waloko. Sopo? ingkang rindu dhateng penggalih ugi swara kula. Hah? Wong Kangmas Jaya Kusuma. Kaya Kusuma. Bagus to Kangmas. Yen to nitik jenenge li apik mesti bocahe ganteng ya diajeng. Kula niku lek boten ganteng nggih boten purun kok ya. Banjur Jaya Kusuma ki bocah saka endi diajeng? Saking Kertatan Sukma Irang. Lah, Saka pertapan. Lah benten boten penak lho lirikane panjenengan. Ugi kula mirengke swastane panjenengan iku pun gantos Kangmas. Wis sapa wong sing ora gelo atine to diajeng? Panjenengan delok bukti pundi Kuwi Kangmas? Kadang Ayu Pasuryani. Nggih. Jejering adining ratu sing sugih bondo donya sing mbok kersake mung bocah saka desa kaya apa aloke kawula to diajeng. Panjenengan ampun menawa Kangmas Jagalwati lawa. ora ngino jamindo. Kok panjenengan kados ngoten ki lho moh aku. Senajan menika saking desa, turune kloso panganane telu aku ki ya panggah tresno karo Kangmas Jaya Kusuma Kangmas. Diajeng Jagalwati Dawuh. janing ora ngono kuwi karepe pun Kakang diajeng. Lah karepe panjenengan kados Ora-ora niki adining adipati Ah, utawa anake ratu. dadi Diajeng Jagalwati kita ibaratake. Tak ibaratake Mas. Kamangka Mas ki yen to disawang katon dipeni. Kudune diembani inten. Yen to kaya ngono kuwi ra Mas diembani watu to diajeng. ala lek intene karaten ya kang aku. Lek watune antep ayo kados pundi? Ayo kok laki kowe kuwi. Iya. urung. Urung ki Panjenengan ampun jahat ngono kuwi gak tak. Aku ora jahat diajeng. Aku ki mung ngeliki. Besok yen to diajeng Jagalwati kelakon kawengku dening Jaya Kusuma bocah saka pertapan. Apa ora ketun ing tembe puri? Kangmas Jagalwati lawa. Menika Kangmas sampun sumpah prasetya dhateng kula. Yen to kula menika tresna kaliyan Kangmas Jaya Kusuma, mbok pundi kemawon kula nggih abot Kangmas. Yen ngono diajeng puguh kepengin manggarwa karo Jaya Kusuma. Lah nggih lah panjenengan kepingin. Semarang dene prasenganing Kangmas Jaya Kusuma. Sing endi to diajeng? Kangmas Jaya Kusuma, monggo to panjenengan tindak mriki Kangmas. Kula kangen. Kangmas kula kepingin kepenuk jenengan. kepenuk kepiye to? Kae lho, ini Kangmas Jaya Sing ndi to? Kusuma sing bagus dhewe. Yo, kaya kusuma ora.
Mas Kiyo kok ganteng era maling kurung. Entek awake. Jajeng aku tambah nono. Tenan kok waras ya Mbak? Kayak Kang Mbok kleru sampe. Yakin? Yakin waras? Yakin. Kok tak kado wong Surabaya iki lho. Padha Surabaya. Padha Surabaya. Surbaja. Ayo. Angkat. Tambah lapo, you know. Ya apa sih? Apa pipi? Tambah lapo ya apa ya apa. Gilani melet-melet iki. Aku disawat Pajero.
bos kuwi. Cuk. Spesial sedaya pandhetene sampun ingkang tasih kleru lho kanggo minangkane kamu lho kan. Sorry Mas Rudi. Iki Bapak Ibu tuan rumah.
apa itu tuan rumah? Pergi Pak Man.
sing ngendhangi teko Surbajo, sing latih pegon ya teko Surabaya. Petruk budaya. Mama, panjenengan menika diparingi pasugatan panglipur para kadang kok ya panjenengan mentel kemawon. Sejatosipun wonten wigatos punapa to, Kang Mas? Panjenengan sing tak pikirke lho Diaji. Aku mung menggalihake nalika aku lendro. Saka rumangsaku Diajeng sadurunge ingsun lendro. Aku diladeni bocah wadon Diajeng. Loh. Bocah wadon menika menawi mbok ya padanipun panjenengan. Dudu Diajeng. Loh, lah sinten? Aku ra iso bedake adikku antaraning bocah kuwi mau. Kok sejatosipun aneh-aneh to, Kang Mas? Ojo-ojo demen, Kang Mas. Sadurunge aku diladeni karo bocah wadon kuwi Diajeng. Nggih. Patoning netraku mung digonjot-jotan Diajeng. Loh, lajeng jiwaraga panjenengan diapake, Kang Mas? Boten sing jatuh boten, Kang Mas. Ayo ora kuwi mung mimpi lho. Asem mimpi. Mama. Ning nggonku ngimpi iki kaya kasunyatan Diajeng. Kados ngoten, Kang Mas. Bocah wadon kuwi mau cetha jenenge. Sinten? Papan dununge Suruga. Asmanipun sinten lan dugi pundi papan gunungipun, Kang Mas? Putri kuwi mau kawastanan Putri Sundarawati. Saka Praja Majapahit Diajeng. Ambok Sundarawati saking Majapahit. Beuh, bakal wonten ontran-ontran gendeng, Kang Lah Mas. kok ontran-ontran piye to? Jawa, gua siluman to. Wonten manten sakembaran, Kang Mas. Oh kuwi to. Panjenengan men redeg to kula. Mindah ala ing para kawula Diajeng. Nggih. Ento praja Siluman ana manten sakembaran. Yen to kelakon Diajeng. Ingsun bakal niwa kuwati. Dawane 50 meter Diajeng. Ah, kira to, Kang Mas. Lah menika kan dilinggahi tiyang malih kula lan panjenengan. Swidak meter to, Kang Mas. Dados sing 3 meter, 3 meteran. Ora kurang. Lha, Ora kurang. lah pinten? Menawa 100 meter piye Diajeng. Kali jalanan Surabaya suwau seminggu. Ning tontonane 7 dina 7 bengi. Ngoten, Kang Mas. Lah sone napa? Ya ora iki nek ora wis iki ya prasasti to Diajeng. Oh, ngaten anglem nggih, Kang. Ah iya to. Mula saka kuwi Diajeng, aku njaluk palilahmu. Pun Kakang Arsa sampun silahi Rama karo Putri Sundarawati Diajeng. Mugi-mugi mawon, Kang Mas. Napa ingkang panjenengan kaya kaliyan kula? Menika kasebadan boten wonten ingkang ngujiwakaken dhateng para kawula wonten ing Basuman, Kang Mas. Di prajurit Iki dawuh dalem Kopi miturut panemu yen to aku arsa sampun silahi Rama. Kula sarujuk estu sarujuk. Kula serak boten saranta lajeng winjang kapan pun bidal tringo cobae. Aku weling marang sira Sih kados pundi sumetakno krita joli jepana minangka kanggo titiane. Aja katalumpen ombyong ana Mas Picit Raja Brana. Wong Majapahit ben ngerti yen to Prabu Jakal Bilawa Kinalendra sing sugih. lajeng sampun pepak sedaya winjang kapan Madwan Jaba tatanan para prajurit minangka pendherekku.
ayo derek